Inilah sosok idaman. Seorang di KBJ. Sampeyan ku mau gak ngundang, gak goleki. Tak goleki. Iki baterai piro iki? Lah sing Ya ngopi Allah, iso ketok coklat. Jason aja akhir Ya Allah. XR iku. Iya iki sik tak cas Mas lho. Berapa persen iku? Ya Allah iso ketok coklat lho. Coklat ngelengo. Iku lho arek-arek sik tas Astagfirullahaladzim. takon. Arek-arek iku Takon apa? takon. Mas Dika, menurut sampean nikah muda tuh gimana? Berhubung kamu tanyanya ke aku, ya tak jawab, ya kan. Sampeyan gak delok Bayu Lulu adoh. Rosa Amanda komen ngono tok balak-balik ya. Sampeyan gak delok Bayu Lulu adoh. Kerjaanku full. Nanti ketika Lulu ke Malang diunggah, paham? Wis ya. Ya nikah muda yuk. Nikah muda, ada yang tanya, nikah muda tuh gimana Mas menurut sampean? Lek aku ngomong nikah muda yo enak. Lek sugi. Lek uripe serba ngepres. Lek uripe serba ngepres. Ekonomi adalah faktor terbesar perceraian. Gak munafik. Lek mek dipangani cinta mbek ngempeng ae lur. Waduh ya buyar, buyar. Buyar wis tala buyar. Sak ayu-ayu wo, sak ganteng-ganteng wo. Buwen dino ketemu, bendino kelon, sak kasur, sak atap. Tapi lah ekonominya gak seimbang, modal. Yes. Jadi lek nikah Jadi, muda, lek nikah muda lanange bener-bener kudu tanggung jawab kerja, kudu gelem obah dan gelem sadar lek saiki wis dadi kepala rumah tangga. Kecuali nikah muda kalian gak kerja, wedoke gak kerja, lanange gak kerja, tapi wong tuamu sugih, gak masalah. dan wong tuane wis katene mati. Warisan warisanmu, Iya. iya kan? Iya. Jadi pasti ono rek apa momen-momen ketika apa yo ekonomimu ngepres dan di situ pasti diuji kesabarannya bojomu, kesabaranmu. Aduh, abot lur sumpah. Kayak gitu. Lek nikah muda menurutku kok aku lihat soal pernikahan wis mateng bos, wis ngelontok di kini lho, utuke pernikahan di kini. Lah wong aku nggawe film pernikahan easy, kok nanti ngelakoni, mek jodohe gak ono. Anu paling sing sampean kan orang yang selalu detail terhadap sesuatu toh. Apa jangan-jangan mengenai jodoh sampean ya sedetail itu juga mungkin. Enggak. Iya lah gampang ilfil mungkin sampean. Oh iya lek gampang ilfil yo. Nah, itu lur. Gini bos, aku itu cari istri gak mandang cantik. Sing penting yo ojo terlalu lemu, ojo terlalu lemu, ojo terlalu kuru. Ya fisik orang kan mempunyai fisik kan yo pengen mempunyai koyo. Masa gak oleh dua gambaran kan ya nggak mungkin ya toh. Ya, Pasti kan orang mempunyai beberapa gambaran gitu loh. Mempunyai beberapa gambaran, pingin sing koyo opo. Lek aku sing lek awak ngono ya wis ojo lemu-lemu nemen, ya ojo kuru-kuru nemen. Sedengan lah. Lek wajah ngono ya wis sak pantese sing penting bersih ngono lho. Kalau untuk kalian pemikiran Mas Dika nanti cari istri yang cewek-cewek sosialita, waduh gak mungkin. Gak mungkin. tapi anu loh Mas, apa jenenge? Wong arek wedok sing seharusnya kepinginnya nyedak ambek sampean, iku kadang merasa insecure loh, Mas. Insya Hah? Insecure karena apa? Lha ya karena apa? Arek wedoke kepingin apa? Misalnya contoh masakannya iso masak tapi kurang enak.
Iya lho. Android tipe apa sih? Android tipe apa iku? Anu Vivo. Macet-macet suaranya pun cempreng. Iku pirang persen sih? Gak iso tadi cas ambil live ngono. Nggak iso gak mlebu cecesane remek. Ket mang iki. Baru hari ini. Hmm. Seperti itu. Anu insecure tadi sampean masake wis pinter. Dia katene melebihi masakane sampean iku wis mikir-mikir. Terus Ya. sampean yo kebrejek-rejek, areke katene nganu, aduh kok nganu ya apa. Terbayang duluan wisan Mas. Aduh kok tambah aku ndek ilok-ilok. Mungkin ya, iya mungkin ono lah pemikiran kayak ngono ya. Dung, aku lah wonge iso kabeh lah aku terus telapo ngono mungkin ya. Lah soalnya anu lho. Job desk seorang istri selama ini saya menampilkan semua wisan. Masak wis iso. Terus Rejek-rejek umbah-umbah dhewe lur, istrine katene gak kebebani ya apa tambahan. jadi kudu terbebani akan tanggungan ya, tapi terbebani akan bojoku iso kabeh ngono lho. Iya. Iya. Terus sing katene tak lengkapi iki opo? Malah aku iki nek sing akeh kurange seperti itu. Oh, gitu. Seperti itu. Tapi aku Istrare. aku kepengin duwe bojo iku gak sing ya apa ya bos ya. Aku iku cerminan Pak Kamil. Hmm. Biyen sik ana almarhumah ibuku sik urip. Iku ya bentrok terus. Tukaran dok. Iya, dadi ayahku mulai kerja umbah-umbah dhewe. Oh. Nyapu ngepel dhewe. Dadi ibuku sampe wis mbok mulai kerja iku ngasuh cek wong wedok sing nyandak. Iku dicandak kabeh Pak Kamil. Ah, iya. Iya, jadi aku itu pengen perawan ta rondo perawan. Iya rek, jangan-jangan anu pisan. Apa sing katene dadi bojone Mas Dika wedi pisan padha nek dadi bojone Mas Dika. Engko malene gak mati tuwek lur. Seperti itu. Iya kan, wong malene terbebani loh. Tapi aslinya sing bener iku pekerjaan sing koyo ngono iku tugas suami. Iya, cuman kan di Indonesia umumnya memang itu dikerjakan sama istri dan banyak yang berpikiran seperti itu loh. Kene njaluk umumnya ae kan. Seperti itu. Enak loh sini bojone Mas Dika rek sembarang kali harus nyepak loh. Bolo. Saman berarti kalau misalnya kongon milih nu saman mek kepin sing manut ngono tok. Manut. Ojo kakan cangkem. Iya. Iya rek anu pokoknya sing manut. Manut saulan belanjani selawe ngono beres wis. Lur belanjane selawe lur. Cukup kan iku? Waduh cukup sekali. Ngono ku kono yuk memang Allah ini mengasih rezeki itu nggak salah teman-teman ya. Kok no aku dengar rezeki ini Mas Dika koyo aku pikiranku wis gak nganu koyo pikiranku rabi maneh. Makane rezekine sik durung DKI sing koyo komandan iki lur. Iya sing wis pokoke iki pertanyaan goblok. Mas Dik tapi isi seneng wedok kan enggak? Aku tuh enggak seneng wedok, gak seneng lanang. Senengnya tumbuh-tumbuhan. dan kemarin sempet agak deket ya sama Curigen teman-teman. Mulai banteng Curigene. Iya rek manut tok. Jadi tipe Mas Dika itu manut. Yang penting sholat juga ya Mas yo. Iya. Sholat iku ya apa ya? Lek sholat iku balik nang kepribadiane dhewe-dhewe, Bos. Soal ibadah soalnya ya.
Tapi berarti itu nggak sampean tekankan berarti. Enggak. Oh enggak. Aku sing umum-umum ae yo, aku sing jujur-jujur ae yo soalnya yo. Ya syukur-syukur Hmm. iso melok salat, tapi lah untuk koyo sing kon ya enggak, paling pengertiannya tuh pelan-pelan. Koyo ya pelan-pelan. Masa aku sholat dek gak sholat kan nggak mungkin. Tapi secara lambat laun kan umpama dek gak sholat, aku sholat kan ya pasti ikut sholat. Ngono loh. Iya, Aku kayak itu. karena rek apa pemimpin yang baik itu pemimpin yang ngasih contoh. Masih gak merentah tapi lek bendino dek contohi ngono suwe-suwe ya sungkan dhewe lur sing melok lur. Hmm. Aku itu mek Iyalah. kepingin, aku itu kepingin duwe bojo iku sing mek dek iku wis ngomong anak ngono lho. Terus gak sih? Ya. Ngomong, ngomong anakku terus aja bingung ngambek HP-an. Gak iso. Ah, Soalnya contohnya. aku ndelok Ah, dulur-dulurku dhewe ae sing bendino di omahku ya, dulur-dulurku dhewe kok Dewi. Langsung sebut jenenge ae ya. ya. Kaya Dewi, kadangnya ya adikku Vinta. Buwe ngong HP nih anake umbelen nek terus kene iki gak direken. Oh, no ae Dewi ku ya wis lek nek HP-an HP-an ngene scroll TikTok. Anake sampe nangis ujung-ujungnya dititipno mbae. Padha ae adikku ya ngono kadang. Bingung singkate nang pasar golek taek golek ngene. Oh iya. Jadi kan kayak apa kayak kepinginane sampean. Iku kan kayak untuk masalah bojo. Itu kan kadang kadang kayak kepingin, kadang moro-moro keselimur ya kan. By the way iku given Thohir aja nge-give aku. Lek nge-give kayakno Thohir kabeh iku lho. Gimana aku? Iya, ambek ngrungokno ambek nge-give kan lumayan ya. Heeh. Anu Mas, lek masalah apa istri, masalah pasangan sampean kan sik dok nyengen, kadang moro-moro kepingin, Ya. kadang moro-moro keselimur. Ya. Tapi lah untuk kepingin duwe anak, Oh, kepingin apa enggak? banget, Ah, banget, banget, banget. terbesit enggak Mas? Apa BBE moro-moro tiba-tiba kepingin adopsi ngono, BBE dadi koyo Ronaldo. Aku ngomong nang Fikra lah ambek nang Rasel. Kon lek ngetengi arek, ojo sampai dilugurno kekno aku anake. Tak Hmm, biayai sampai bojomu lahiran milih rumah sakit sing paling larang. hmm. Tapi lek umpama koyo Nafil ngono enggak. Makasih. Ya Allah. Ya apa Sampean lu sampean ya? Ya jujur ae. Mas iki papa iki anake kan enggak mungkin. Nek tak gawa iya. dhuwit ngono lho. Wih, ya Allah, kan ya nggak mungkin tau wonge moro-moro ndelokno balapan lho. Apa iki pot bunga kok ndek bawah? Soalnya aku lek kalau cewek anakku kepingin anakku tuh jadi koki. Kalau cewek anakku kepingin anakku lah aku duwe anak wedok iku aku kepingin anakku iku les bikin jajan, bikin kue, ngono-ngono iku lho Jair. Gambaranku. Hmm. Lek anakku lanang aku kepingin anakku ya kepingin anakku sing tindikan, tatuan, pembalap sing brengsek, wajib nakal. Ah, Anakku gak nakal tak pendungi mbak aku. lah ngono ku BBE sampean gak kepingin ngono, BBE Cak Tohir sampean gak kepingin meteng meneh, gak apa-apa kena aku kok tak biayai. Suwun. Kayaknya ada Eciko ae, kayaknya ada Eciko ae. Hah? Kayaknya ada Eciko ae cukup kayak sampean. Jadi aku lek lanang iku anakku kepingin sing nakal, dalam arti nakal iki dalam lurus ya. Pokok nakal sing tidak berhubungan dengan hukum. Kita tidak usah menjelma kemana-mana. Maksudnya anakku lanang tapi sing gak beresiko dengan hukum. Ibaratnya lek Nakal yang bertanggung jawab, Rek. ya ibaratnya lek anakku koyo tatoan iku terserah kon. Aku bakal aku dadi bapak itu bakal dadi bapak sing sewantai koyo koncomu. Kon kepingin tatoan, tato ono. Kon kepingin ndek ante, ndek ono. Kepingin mabuk, mabuk oh. Kon cek ero resiko niku opo? Kon saiki tendekan, kon ben ngelamar kerja, penyesalan ndek buri.
Kon tatoan, penyesalanmu pas tuwek. Tadi tak balik nang arek dhewe. Seperti itu ayah Kamil mendidik aku dari dulu. Ah, iya. Tidak ada pernah larangan. Soalnya engko arek gak oleh rokokan dikerengi ngene-ngene arek bedal, Bos. Iya, dan iku sing mulai tak terapkan saiki saiki. Dadi rek lek arek kepengin nakal yo, paling enggak lek aku konco nakale, paling enggak aku tahu kan, maksudnya arek iku ono sing jaga ngono lho. Dalam kenakalannya tetep ono sing jaga. Soalnya Iki opo? lho ono sik ono komen momi iki lho tak amen rapi ambek aku tak bonusi anak lanang wedok langsung Mas lho. Kalau aku gitu Jahir, kecuali cewek, waduh lek anakku wedok. Lek anakku wedok, iki aku duwe anak wedok, mulai dhuwure jam 10 tak setrum mbek aku. Tapi lek anak pertama aku kepinginnya cowok. Kenapa kepinginnya anak pertama cowok? Karena kalau anak pertama cowok iso njogo adik-adike. Iya kan? Enggak mesti. Dole aku gitu soalnya pikiranku gini, kon gak mulai dipendungnya ambek masmu, ngono. Tapi lek anak pertama cewek dilama ambek adik lanang, pasti dilama. Pasti dilama. Gak mungkin sosok mbak iku ditakuti tidak mungkin. Disungkani iyo. Iku pun lek wis gede. Lek sik padha-padha SMA paling mbak ngomong kon iku dolen tok gak mulai-mulai dilawan. Lah lapo sih kon ngurusi aku pasti ngono. Tapi lek Atau malah lek anak pertama cowok, kon gak mulai tak suweret lho, kon tak parani, pasti sih ono wedi-wedie. Itu bagi aku. Pemikiranku sejauh itu ya. iya, iya. Iya. Soalnya kadang lek apa jenenge iku sing anak pertama cewek, sing anak kedua cowok, malah kadang gak pati wedi lur. Malah kadang mbak iki ndek gawe bahan pamer lur nang kanca-kancane. Aku ini mari Bos. loh, ndek gawe bahan pamer nganu Mas kadang lek arek saiki ku aku ngenane mari moto susune mbakku rek. Ya aku mengong. Enggak sih, lah aku pengennya kayak ngono. Terus aku itu menggambarkan istriku sing koyo hijaban yo gak popo, gak hijaban gak popo, ya wis di omah ngono iku lho. Pokok gambaran istriku lek di tim Mama Lela iku koyo bojoke Takim. Ya rek, betul rek. Kayak bojonya Mas Takim. Jadi apa Tingkai sing jenenge? ngono, ero enggak? Tingkai sing Anak rumahan. rumahan. Hmm, seperti Lek koyo bojoke Rasel gak iso, Cuk. Ya teka-teka. karo bojone Rachel arek-arek. Bojoke Rasel lengene gede-gede ngene kok. Ha! Ini kan bahas soal tipe ya. Ya. Ah, iya. Kalau aku Berarti sing apa? pure mbak kampung iku lho rek berarti rek apa tipene Mas Iya, Dika? aku nggak kepengen duwe bojo sing justru lek arek wedok sosialita, duwe motor dhewe, duwe motor, bulu matae wis kok andel, pinter ria-rio nang luar negeri ngono-ngono aku gak kepengin. Entek-enteki dhuwit. Dan biasanya orang ini nggak ngecat siapa-siapa sih, cuman lek sing kamu nikahi iku statusnya wis sosialita seperti itu, kadang egone dia itu udah gede. Yolah pasti dia merasa iso golek duit dhewe mergone. Iya, soalnya iso wis merasa iso golek duit dhewe. Apa meneh lek kon sing kerja di pabrik wis jangan coba-coba lur golek sing ngono ku. Jelas ditolak, diidoni kon lur. Aku biar Jadi kerja di lek ono pabrik sing soalnya. ngomong Mas Dika gak kepengin cewek sing cantik sosialita, oh tidak. Soalnya aku golek bojo tak gawe sak umur urip pisan, Bos. Hmm. Iya kan? Ya. Lah lek aku golek bojo sing ngono ono tukaran ambek aku, golek iya gampang lek bojoku sosialita. Paling ya di room karaoke. Iya. Kamu ya wis Dek situ-situ ae lah. Dek kono-kono ae.
Tapi nek wong kampungan penek paling yo mulai nang omahe wong tuane wis ngono. Lah, betul kayak gitu. Lek gawe pacaran, gawe is your happy atau FWB unfair your benefit. Konting golek sing sosialitas, sing hake tinggi sakmene sing bulu matae kok spandek is gak apa-apa, gawe seneng-senengan tok yo. Tapi lek sing digawe teko batin lur, waduh, sak elek-elek wong lanang itu pasti mencari istri yang terbaik. Pasti. Iya. Itu pasti. Kak Kepin FWB-an kan Tapi- zina. Ini Kak bahas tentang zina-zina ya guysku. Tolong konteks ini tidak usah disangkutkan dengan agama. Ini kita bahasnya secara sosial aja gitu. secara sosial umum rek, Umum, kita duduk bahas umum. duduk kita bukan masalah dosa pahala, bukan masalah agama enggak. Enggak. Kita omongan kita ya wis relate dengan sing saiki terjadi lho lur. Begitu guysku. Ngomong Jadi- dosa pahala. Awakmu kos-kosan lu ora mikir dosa lho rek awakmu rek. Terus lah ono sing takon lho Mas Dik sampean pingine duwe bojo arek sing ya apa arek pondokan arek sembarang. Tambah aku kadang Cak Hir kepingin delok duwe bojoku apa Cak Hir. Aku kan rumahku cedek pabrik ya, pabrik-pabrik ada pabrik-pabrik ngono ya. Iya. Kadang aku lewat pabrik bentul rokok iku, delok arek wedok sik enom gelem kerja ya Allah aku pingin duwe bojo sing kok iku. Mesti ngono, ya Allah aku pingin duwe bojo sing kok iku. Sing dhek iku wis tau iso mambu kringete halal. Aduh enggak? Iya. Tapi kalau areke tahu mambu keringete dhewe, areke wis nganu. Tapi apa sampean siap? Sampean ketika review-review makanan bojone sampean teko moro-moro mambu bakung ngono iku. Yo enggak. Gak ngono, maksudnya yo gak harus arek kerja pabrik rokok. Kadang aku ndelok arek kerja dek iki Cak Hir dek swalayan barang, dek swalayan. Ya. Dek ratu, dek swalayan gede, dek hypermart ya. Duh gelem kerja rek ngono. Iki pasti aku sopan nang arek wedok sing bener-bener dia iku natural menjalani hidup daripada sing ria-rio gak jelas moro-moro soge duwe iku apartemen motor dan lain aduh enggak dulu deh skip dulu deh. Berarti ketika ndelok arek wedok kerja sampean langsung pikiran sampean salut ya Mas ya. Salut Beda berarti ambek aku biyen. Aku biyen ketemu bojoku kerja ndek Gajah Mada. SPG ndek Gajah Mada ngono ku lho Mas. Dalam hatiku merong ngene, ya Allah arek iki sik cilik kok wis kerja dadi SPG kene gak ada sekolahno ambek wong tuane. Ya Allah, pelni ya lu pelni. Torik ngakak Mas Torik yang ngono sih lek aku kayak ngono tadi kayak adikku dhewe ku ya salah satu gambaran calon istriku ya adikku Vintai lho. Ya. Jadi Vintai ku biyen mulai SMA iku diantar jemput bapakku, mari SMA iku 2 tahun kerja di toko klambi, setahun nganggur terus rabi. Jadi bener-bener sing ngono-ngono iku lho. Kudu sing Iya. diculno iso meleset enggak, aku golek sing bener-bener apa? Bener-bener anak rumahan. Lek ngomong kok gak golek sing arek kekinian, aku setuwuk kekinian. Sampeyan gak gelem Mas sampe arek wedok-wedok sing duwe montorku lu akeh keleleran. Lah apa golek arek wedok duwe motor? Gak dong, carinya yang rek ya mau gadis desa, mau gadis pondok, gadis apapun, saya tidak pernah melihat dari situ kayak gitu loh guysku. Nggak pernah melihat dari situ gitu ya. Yang mandiri gak selalu buruk Mas Dika, iya gak selalu buruk. Memang jalurnya kan beda-beda. Ono sing orang mandiri itu kayak kerja malam Cahir, ada sing kayak gitu. Tapi dalam konteks sing mandiri iku wis leluasa golek duweke, lho gak sih? Wis pastilah. Ya. Kita egoisnya diturunkan channel linge rotasi wis mencelat-mencelat. Relasi. Saiki ngene, lek cewekku arek sosialita. Bojoku sosialita tuh karena mbek aku iso meni-meni ono di Surabaya. Meni-meni iso di apartemene koncoe, meni iso di kose koncoe. Betul gak?
Linknya luas, luas. Tapi lek koyok adikku Vinta atau koyok bojone Takim. Lek gak diome dulure, ya diome wong tuane, pasti. Gak mungkin kate nang Surabaya nang di lapo. Kate marani sopo. Ya kan? Kayak gitu toh. Lek sing sosialita lur tukaran diluk moro-moro nggak ada koko bolo. Iya. Tukaran dilu moro-moro di Denen Open Singleton. Ya Allah. Aku ngomong relate ya, Mohon maaf kalau ada yang tersinggung. Ya, ini yang sedang terjadi hari ini, teman-teman. Aku ngomong relate dengan apa yang aku inginkan gitu loh. Gak iso bos, aku ndelok arek wedok sosialita iku wedi. Aduh gak wis. Lah lek koyo adikku Vinta banking lo gak ngerti. Wong nang ATM gak eru. Arek-arek koyo ngono iku sing tak goleki. Seperti itu. Sing lek iso aku ae sing didik. Eru enggak maksudnya? Tak didike dhewe ae kon. Apa sih ngono Mas? Ini apot lur. Ya iya ya. Soalnya kadang Ya itu tipeku. arek-arek saiki iku Mas, kadang umur 15 tahun iku posisinya wis terdidik loh. Terdidik. Wis ucel-ucel. 15 tahun kadang wis terdidik teman-teman untuk sekarang. Kalau kalian bilang itu sangat langka ya gak tahu ya itu namanya aku kan. Lah podo ae kok Mas Nafil kok sing hijaban, sing ayu, sing ibadah kenceng akhirnya ya gak nemu-nemu ya karena setiap orang mempunyai tipe tersendiri, mempunyai batas waktu. Badoe iki setengah telu cuk yo. Loh, setengah telu rek. Ya sik dilungkas. Aku durung ikip lho iki. Dipasno 10 menit. Oh, iya. Iya. Itu. Seperti itu rek. Tapi hanya rodok sulit sih dengan apa meneh lek nakale sampean sing didik koyo rodok angel. Kecuali kalau golek arek cilik loh. Mungkin si SMP, mungkin di rumah, dibiayai. Wes ngene. Sampeyan iki saya gak percaya lek ono arek ngono iku. Mungkin Percaya, tapi 0,sekian%. Contoh. Ada 3 contoh sing koyo ngono iku. Media. 1. Adikku dewe, adik kandungku dewe. Buktinya kayak ngono enggak? Kriteria sing kok tak sebutno enggak? Ya kan? Ya. 2, Dewi. Sepupuku. Ya. Ono kan Ya. sing kok ngono? 3, gak usah ado-ado. Ngarepe ome Mama Lela, Anis, ya apa? Bentar. Antara Vinta, Dewi, sama Anis itu masa kejayaannya bukan zaman sekarang, Mas Di. Masih termasuk milenial. Loh, Anis iku tas lulus SMA tahun wingi, Bos. 2021. Loh iya tah, Anis iku. Iya ya apa sampe umur piro iku sih An? Oh iya. Bos, arek di sekolah-sekolahan sing ngono iku ya wake ta. Cuma sampean wis termindset arek wedok sing sampean notice iku arek wedok sing rodok wis ngerti, rodok pengalamannya luas. Banyak kalau kita mau lihat tuh banyak. Aku visiting nang Dampit, nang Donomulyo, nang di banyak. Oh seakeh ta lur. Oh, banyak sekali. Berarti dunia ini belum tua-tua amat ya? Belum. Ya Allah. Justru aku kepinginnya aku tambah melek duwe bojo kan bojoku koyo bukan gaptek ya, oleh gaptek kan ya gak mungkin wis era sosial media koyo dek iku tak jak mangan nang tempat-tempat sing apik ngono iku dadi sing dek sampe kagum. Oh ben gak tau rek ngene ngono lho, kepinginku sing ngono iku. Terus tak ajari nyetir mobil. Dicekeli rezeki dhewe. Jadi sampai sing arek iki kagum. Nah, dari kekaguman itu pasti nanti menimbulkan kesetiaan yang sangat-sangat erat. Tapi lur, iki diinget ya, lek wedoke lebih sugih, diidek.
Bener. Tuh. Wedoke lebih sugih masih lanang Ya. ganteng diide. Aku ngomong sesuai umum. Sesuai umum. Yes. Aku ngomong. Aku dari dulu juga sama. Aku lek iso golek bojo iku sing gak kerja. Iya. Lek ngono sing statuse orang tuane hampir sama kayak aku. Gak oleh melebihi. Karena opo? Anu awakmu kadang sing kayak terabi tok ajimu wis gak ono lur. Kayak ngene. Wedok wedoke sugih, wedoke sugih, wong tuwae sugih. Lanange wong biasa. Pasti dong ono kaya memang nggak semua ya, kita biasanya nggak semua. Pasti ana sing kalau ya kena diatur ya karepmu uripmu wis penak melu aku, meneng dia di omaku, motor sing kok motorku, ya pastilah itu. Pasti. Pastilah. Tapi zaman saiki cowok sing nggak bersyukur, yo iku sing iku kan handoko lur, bukan semuanya. Apa cowoknya sih gak bersyukur ya iku sing salah cowoknya kok gelem ambek wedok sosial tinggi karena takarane lek wong wedok wis berpenghasilan egoisnya beda lho bos. Iya, jauh egonya jauh lebih gede teman-teman. Lah apa aku sadurunge mbek awakmu iku lho kebutuhanku tercukupi, kesenanganku yo fasilitasi. Wanita lek wis mandiri wo blaen Lain lho. lain sam. Lah opo aku sadurunge mbek awakmu, aku wis terfasilitasi dengan semua ini, aku wis iso golek senengku dhewe. Kenapa mbek awakmu kok tambah ilang kabeh? Lek dikono ya opo kon lur?